Joko Melarat ki pancen lagu lagi ngetren lho. Heeh. Yo kasih spot tepuk tangan. Ayo iki klebu karya Jawa Timuran, heeh. Yen ra kleru iki saka asal Tulungagung. Joko Melarat iki sing bisa mencuat lagune. Sangenge ngolon parane yen bengi rembulan jenenge esuk dele sorene dadi tempe bace kotite kang olo ketara iki apa Pratagong aku ora apal jan rumangsa jan kaya ngene tenan. Ayo nepungake apa? Blitar kuwi sejarane paguyuban wayang wong isih ana. Wong heeh. Ketoprak ya isih ana. Oh iya. Malah disengkuyung dening pemerintah Kota Blitar saben malam Minggu adate manut jadwal sok dimainke. Heeh. Ludoke ya entuk kesenian utawa budaya Jawa ora bakal punah ora, Gong. Kena jarane punah budaya Jawa kuwi waton yen to digelar ora ana sing nonton. Lah kuwi kena diarani punah. Nanging kasunyatane pagelaran budaya Jawa, pagelaran seni Jawa kuwi digelar sing nonton sik ana, sing nonton sik akeh. Kuwi ora bakal punah. Mung kari sisa-sisa senimane kang gula wentah kepiye ta amrih awete. Oh ngono, heeh. Lek senimane ora gelem gula mentah, senimane ora bisa ngembangake, tan wurunge malah bunuh diri. Oh iya, dadi punahing budaya, punahing kesenian ki aja gumantung marang ora gumantung marang pemerintah, ora gumantung marang masyarakat, nanging gumantung marang senimane dhewe. Oh ngono, seniman kuwi menggelar seni budaya Jawa kuwi kanggo sapa? Lah iki yen wis sadar kanggo masyarakat, kanggo para penonton, nah kuwi iso berkembang. Seniman gelarke kesenian kanggo senenge seniman dhewe, nah tak kira malah saya cepet. Ngono lho, Kang. Pengembangan kesenian ki ngono kuwi. Oh iya, mulane seniman kudu pinter-pinter anggone ngolah. Murih tetep lestari. Arus wis kaya ngene, zamane wis kaya ngene. Nanging ayo padha bertahan aja nganti melu arus. Yen nganti melu arus bugrah. Iya, papame nek wayang umpamane penonton yen wis omjake arus ra karo-karuan sing didelok dudu dalange mesti ditakokne. Enek wayang musike apa enek? Ngono.
Loh, enek wayang sindene sapa? Lek ora kesi gak ndelok aku. Lek jenenge dalang wis ketutup karo jenenge sinden. Lah mula saka kuwi. Kamangka dalang kuwi yang dikira basa kuwi ngudal piwulang, mbuh dalang apik, mbuh dalang elek. Apa kurang prayoga kuwi ana pituture kang becik, ana pituture kang luhur. Mula dalang ki ngarepe iki diwenehi tembung ki wis saka tembung kiai, tegese dituwekne ngono lho, Kang. Lah tak kira lek ki kirek. Patangamu. Kene iki gawe tenanan kok. Iya, mula ana tetembungan dalang wis saka tembung lebda ing piwulang. Ngono, dadi dalang kuwi kebak piwulang weruh apa sing diwulangke. Mligine nuntun marang kabecikan lan kautaman tumrap sapa-sapa sing gelem ngrasake budaya iki. Oh ngono. Heeh. Ya, pancen bener Kang Gandeng. Aku percaya. Kegambarane kesenian iki minangka tatanane manungsa urip. Heeh. Manungsa urip iki kebak pranatan ana pranatane. Heeh. Mula manungsa urip ki yen to manut pranatan kang ana, kuwi mesti bakal kepenak selaras. Heeh, contone gamelan. Gamelan piye? Gamelan kuwi beda-beda bentuke, beda-beda jenenge, beda-beda suarane. Ning lek nabuh mawa pranatan. Ngono. Mula dirungokke ya kepenak. Nanging umpama gamelan sing kaya ngono kuwi lek nabuh ngawur ora ngangge pranatan, tak kira ora karo-karuan. Lah, apa kena dibuke? Buktane, kanca pengawit, ayo nabuh sak geleme dhewe, ora tanpa tatanan. Ayo, ayo. Jaga uraan iki karo ngono. Nabuh ngangge aturan. Waduh sak geleme dhewe. Ya kuwi lho. Oh iya contone kaya ngono. Kuwi lek nganggo pranatan. Kuwi lek padha karo menungsa urip sing tanpa pranatan bosah baseh. Oh iya, beda karo gamelan sing mawa tatanan manut tatanan kang ono padha nutuk manut peraturane dhewe-dhewe. Contone apa? Contone Ladrang gambyong pareanom suwoke grupak iki peraturane ngono. Ladrang gambyong pareanom. Oh sing dinabuhi gambyong lho. Buka bonang tandak saut kendang tampani demung sak piturute suwoke grupak. Ayo coba. Iki rasane gamelan sing mawa tatanan. Kuwi padha karo tatanane menungsa urip, Ren. Ya penak ya, lek manut pranatan ki. Jebul filsafate ngono to gamelan kuwi. Domong yo. Ora buku karepmu dhewe. Upama nabuh gamelan karo ngantuk ngono kuwi piye? Ya ora bakal muni. Aku weruh jane sing ngenang kuwi lek ngenang mek gur pundake tok sing ditutuki. Coba sing ngenang kuwi tak lirik lek anggere aku ndalang ngono ki mek gur teng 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 dadi tabuh pundake. Lah kuwi ya ora bener. Sing ditabuh kutunggan permana sing kena diarani pencane kuwi yen kena. Iki mesti suara siter. Suara siter nabuh ngawur nang dhuwure batas ya iki. Suarane kaya wong ngeluh-ngeluh. Kowe gang tak digawe. Filsafate gamelan ya. Piye? Awruhana ya. Filsafate gamelan kuwi kang pencon ki perlambang menungso lair ki lumantar ibu tak kandhani. Basa lho, jamonge aja ngengkel. Menungso lair ing donya ki lumantar saka ibu, dilambangake pencone gamelan. Coba ta, pencone bonang, kenong, kembul, kuwi waspadakno. Bentuke lek kaya payudarane wong wadon.
Oh iya. Ah. Lho, iki filsafate ngono. Mulane sinden iki pencane lek nyeleh sing ati-ati Den pencane. Nah, kuwi nggambarake menungsa urip ing donya ki lumantar saka ibu. Ngono. Delengen tabuhe pencon ki delengen tabuhe pencon iki lho. Endi lek tabuhe pencon. Ayo sing nabuh pencon jajal iki. Ditungne, tabuhe pencon jajal ditungne. Bentuke rak ya kaya ngono. Iki nggambarake saka bapa nabuh ibu banjur tukul potonganmu. Ngono to, iki ora porno. Nggambarke menungsa ki dumadine lumantar saka bapa lan ibu. Mulane ajen ana wong tua lanang, ajen ana wong tua wadon. Prasasat kuwi Gusti Allah katon ngono lho, Gong. Kok mlepek nalar